Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, mobil khusus sohibul fadilah sata simbah ya munir kang estu kita takzimi, kita hormati. Para habaib ingkang kalau hormati sedaya santri wali santri hadirin wal hadirat ingkang mulya, alhamdulillah dalu niki kita sareng-sareng dari akan khaflah khatmil Quran teng pondok pesantren Mustaqul Huda. Ini minangka kebahagiaan sing mboten umum agengipun. Sebab napa? Kita niki komanan. Napa komanan? Kebahagiaan. Kebahagiaan ayat-ayatipun Allah Subhanahu wa taala. Niku beco. Tiang kok kebahagiaan Quran. Niku tandane wong bejo. Sebab nopo? Quran niku kalamullah. Senaoso dicitak kali citaan Quran. Ning Quran niku kalamullah. Sing dijogo dhewe kali Gusti Allah, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafiz. Dados Quran niku Allah piyambak sing jaga. Mila awak dhewe bejo iso melu jaga Quran. Jadi Quran ini ada jaminan ini pun. Tentunya ini sih dijamin Gusti Allah bakal dijogo niku Quran. Namun lo bejo awak dhewe niki komanan melu jogo. Senaoso anggenipun derek jogo boten sami. Onten sing saged derek jogo 30 juz. Nah niki bejo niki coro kelas ngoten, kelas grosir nih. Kuat melu jaga 30 juz. Tapi enten sing kuat melu jaga nameng Yasin. Biasane teng kampung-kampung nih kok nameng melu jaga Yasin tok. Wong liyane ra apal. Nah, enten sing nameng melu jaga Kulhu. Niku. Lah ana sing nameng melu jaga semilai Rahman Rahim ya. Macam-macam Quran niku kathah. Ah sing kuat jaga 30 juz biasane nggih. Para kiai, para alim, para ulama. Nek teng kampung dijak jaga 30 juz ya ora sida tandur. Ora sida teng sawah. Mila kula nek ndelok teng pundi mawon kok wis ana Quran wis aman. Napa malih Kanjeng Nabi namung ngendikake baliku ani walau ayah sampekno sing teko aku iki senajan namung sa ayat. Lah sa ayat iki dijogo Allah. Ora kok yo sing 30 juz tok sing yo sa ayat ya dijogo. Mula wong Indonesia niki saya apik, saya apik, saya apik.
ora saya elek. Biyen ibu-ibu wis taun 50 niku sing kerudungan ngene paling 3-2. Wesan iki kabeh wong wedok wis kerudungan. Santri-santri ya, biyen pondok iki santri paling ya 50. Saat ini kita gondolos sepoyong yang tadi santri ni yo, ewon. Lo ni kita maknane wong ini soyo ape, soyo ape, soyo ape. Nah kira-kira sebabnya nopo? Sebab Quran ni kita nyebar. Teng Jawa ni kita disebar tenan Quran kali, poroa. Alim tergantung kekuatane. Nek sing kira-kira 30 juz kuat ya diwarisi 30 juz sak Joko. Nah niku namine pondok Tahfidzul Quran. Ya wis bener aja rame-rame cekak kerasak-kerasak ya. Wis alon-alon ini muter. Rame-rame kipasnya banter suaranya kerasa-kerasa. Nah, saking ngalime ulama ning Jawa nih. Perintahnya Nabi nameng kon sak ayat nih, dilakoni tenan sak ayat kabeh dikei. Sampai wong putus cinta nih, ya dikei sak ayat. Biasanya ana bocah putus cinta diparingi innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Preman niku ya dikae tukang gelutan niku kae ida batas tum jabarin. Wong diuber polisi ngono ya dikae waja'alna min baini aidim sadda wa min khalfim sadda fa usaina um fa umla yusirun. Tukang bedil ya dikae. Napa wa maromai ta idromai ta walakin Allaha Roma. Ana wong lanang kok bojone cerewet ten ya dikeki sumumbukmun umyum fahum la. Lho Nabi nang ngendikake bali kok ane walau ayam. Lho nek wong ora ngerti rumus niki mesti konslet ngamuk apa to kok. Maling-maling kok duwe wajah alnami bani aidim. Lho dawuhe Allah cetha kok. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu laha. Quran ini dijogo Allah. Sampe iso jogo preman? Ora iso. Mula ben dijogo dhewe karo Allah titipi sak ayat ngene wis ora dijogo dhewe karo Gusti Allah. Wong putus cinta ngono kira-kira bunuh diri sapa sing iso jogo wong mosok dikancani 24 jam. Ya wis titipi sak ayat. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Tukang pijet iki. Napa dhek biasane? Awalam yarul insan wa ana khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin wa dharaba lana mathalan wa nasiya khalqa qalam yakli wa wa yarumim qul yuhyil ladzi ansaha awwala marrah wa huwa bikulli khalqin alim. Ya ben tukang pijeti kadang kan ora ono sing iso njogo. Nek pasiane lanang ya tukang pijeti lanang lah. Nek tukang pijet lanang pasiane wedok. Lha njogo piye? Pasrahke Gusti Allah ben dijogo dhewe Allah mula diparingi donga. Donga pijet sing sak telung ayat nih wah ini dijogo Allah kadang tukang pijet nih ya bokong-bokongnya dipijet duh ibu-ibu nih biasa nih sing rapat iso ngaji saking ribet itu tadi wong wedok nih subuh wis tangi bar ngono masak ngedusi anak dandani anak lunga sekolah ngeterni segoreng sawah mulih makani bebek makani mentok sore ngeterno anak sekolah TPQ maghrib wis adang bar maghrib mulai ngantuk begitu ngantuk digugah bapakne mula kali para kiai iki supaya wong wedok ya duwe sak ayat mula diparingi nek diceluk bojone kon jawab nun ya Quran lho ki lho jadi sampean ya apa ora lho iya nun iku ya sak ayat kok nun wal qalami wa ma yasturun. Akhirnya ibu-ibu sak cerewet-cerewet bakal dijogo Allah. Niki rumus kadang wong niku ono sing protes. Donga kok ora iso dikontrol, kei Quran. Sunah mata kaji aji ku jaran goyang tak goyang-goyang ngono.
ben kejaka donga niki khadame mboten khadam jin. Templeki Quran bismillahirrahmanirrahim sok nama takaji aji kujaran goyang bungkasane la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Lho Quran iki dijaga dadi sampean aja sembrono. Sampean sesuk dadi kiai apa wis dadi do gedhe-gedhe. Sampean kok ngadepi wong ora iso ditata wis kei Quran. Mengwaling ngono. Wis sampean ra bakal iso njogo maling, kowe cekeli Kang. Kowe iki tak ras nek isik maling ya malingane aja ngasih kecekel polisi ya. Nah supaya ora kecekel polisi ana dungane. Napa dungane iki? Wa ja'alna min baini aydim sadda wa min khalfim sadda fa usainhum fa hum la yubsiru. Lho wong niku kok lak maca dene wong iku maca kenggonan ayat cepat atau lambat dhek bakal dijogo dhewe karo Gusti Allah. Lho iku ilmu. Bocah cilik kok nangis kon maca Quran ora iso titipi Quran wadi tulisne Quran linting ning kertas ya terus didadekke ka kalung. Lho soalnya bocah cilik rung iso maca Quran. Lah iku sing jenengane wafak nek terus dikalungne klothakan. Lho iki nek wong ora ngerti musyrik ngono mesti iki nek ora ngerti. Iku dalile ana, Kang. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidzun. Ngono. Omah ben dijogo Allah tuliske Quran jenenge kaligrafi. Ini tidak ada. Lha mula wong Jawa niki saya suwe saya apik saya apik saya apik. Tambah apik tambah apik. Biyen wong selawatan niki wong pondok. Saiki selawatan iso ning lapangan ning alun-alun nggo gendera. Mbah tambah apik lho. Lha masjid kaya ngene iki biyen iki arang isian. Saiki ning jero panggonan sing adoh lesep duwe masjid apik kok ngene kok. Berarti wong iki tambah apik aja rumangsa wong iki tambah elek. Menungso iki tambah apik, Kang. Sampeyan cilik-cilik wis mondok lho, kutune putih. Tambah apik lho, tambah apik-apik lho. Wong iki tambah apik. Mulane ana manusia semakin lama semakin buruk wong ngipi ku. Jume lo ngandel tambah apik. Wong apal Quran tambah akeh. TPQ tambah akeh. Wong zikir ya tambah akeh, wong ziarah kubur tambah akeh. Nekani khol ya tambah akeh. Dadi Quran. Mula sampean sesuk sing santri-santri iki mbok dadi kiai sesuk ya sampean aja kuwatir. Ono bakul babi ngono. Kandhani kowe arep mbleh babi wacana bismillah ya ora apa-apa. Dengko bismillah iki dijogo Allah, engko dhek suwe-suwe lah ora bakulan babi. Lah. Nek sampean nek maringi ya kudu manjing ati atine. Lah nek mula sesuk sampean aja nyai ya. Dadi wong weling ngono bocah kok mbah weling ngono. Sampean ra iso dek ra iso maca Quran. Titipi wae Quran. Wacana Quran bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah. Umpi ngono lho. Lho iku banyune iki ya iso nyimpen Quran lho sembrono. Lho banyu iki nek diwacana Quran ya ana Qurane. Wong banyu iki ya iso ngrekam swara. Aja meneh banyu wong kaset wae iso ngrekam swara. Iku ulama-ulama biyen ngono lho. Mulane Indonesia ini tambah apik, tambah apik, tambah apik. Niku. Nah, Quran ini sesuk diceluk meneh karo Gusti Allah. Heh, mulih ngono. Waktu Quran diceluk jak mulih ngono karo Gusti Allah nang akhirat. Ya Quran ya mulih. Sing ditulis ning tembok ini ya karek temboke. Sing ditulis ning kertas karek kertase. Tulis neng watu, karek watu nih. Lebet jo, sing ditulis neng hati, ki mulai saat ini. Sak menungsane dikumpul neng kono. Selagi di dalam hati kita ono Quran, sesuk dikelompok nara-nara Gusti Allah. Karek setoran. Gune Gusti Allah nimbali. Yo Quran mulai kabel. Sing wangsul, sing apal Quran. Begitu wae celuk Yasin mulai. Yasin sing gowo Yasinmu.
Mulai ibu-ibu neng pojok urung setoran sampean bu dereng narep setor apa kula nameng beton nun. Oh terakhir. Lha dadi jo kula kula nek sampean iki wis do ngerti Quran ini insyaallah. Sesuk neng swarga rupamu ana neng ngono. Lha iya, dadi wong jaminane Allah cerita kok inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu laha itu. Lho niku nek Quran dienggo sangu ning akhirat iki ngono kuwi. Lho nek Quran iki dienggo merantasi donya. Wong kitab didunke kanggo napa? Supaya wong urip ning donya niku duwe dalan, duwe keapian. Punya prinsip-prinsip hidup. Nah, iku rodok siji niku. Iku rodok siji, sampean kudu rodok pinter nek maca Quran. Sebab Quran ini kitab paling akhir. Quran ini bener sembrono. Quran ini sing nyempurna ini Taurat, sing nyempurna ini Zabur, sing nyempurna ini Injil. Lalu Quran ini kitab tenanan, kitab paling top. Taurat itu bisa kalah kalau Quran. Padahal nek sampean maca sejarah wong cekelan Taurat itu lak wis medeni wong. Nabi Musa begitu dicekeli Taurat itu ilmune ngraji angin. Lu tangan mlebu sae metu dadi listrik kok coba. Begitu duwe Taurat itu. Wadi Taurat itu kitab medeni wong. Tangan mlebu sae metu dadi listrik. Cekelan Taurat tongkat diuncalno dadi barongsai dadi naga. Mungsuhe tempiling pek ngono mati. Sakti wong nek cekelan Taurat. Wong kitab ampuh kowe, nggo ngadepi Firaun. Tongkate digepukno segara pek ngono, dadi dalan tol. Dadi wong cekelan Taurat. Mula Taurat itu jadi idola kitabe Gusti Allah. Sampai saiki Taurat ini wegah wong melepaskan dari Taurat. Soalnya Taurat itu kitab nek dicekel wong sekti-sekti. Cekelan Taurat ana koncone Nabi Musa sing akhirnya dadi bleset jenenge Bal'am bin Ba'urah. Bal'am bin Ba'urah itu cekelan Taurat dongane apa dikabulke Gusti Allah. Terus duwe ilmu. Ilmu mindah barang tanpa demek niku Bal'am bin Ba'urah. Bal'am lunga pengajian ibarate ngoten niku ana kerumunan wong ngono dhek jengkel langsung cling ngono sak lapangane pindah Surabaya. Ilmune Bal'am. Bal'am bin Ba'urah. Niku cling pindah. Lah mula Bal'am dadi mursyid. Bareng karo Musa Samiri. Musa Samiri dicekeli Taurat bekas tapak jarane malaikat Jibril roh ne jikuk setlebone sapi plungur muni. Saking sektine wong nek cekelan Taurat. Samson cekelan Taurat rambuti ra iso dicukur. Perang wong siji ngadepi wong 200.000 mati kabeh. Samson. Mula terus akhirnya tekan kene jenengane Samson. Samson Betawi. Beri sapa. Iku nek pengen ngombe degan ngono mboten menek niku sampean pengen ro. Ping dirok ngene ro. Ngono ro antuk. Iku kelan Taurat. Mula-mula Taurat iki cekeli wong. Sampai akhirnya Taurat iki diringkes. Cara Quran ini diringkes kan ono majmu' syarif, ono majmu' latif lho ringkesan. Surat-surat pendek ngono. Lah ringkesane Taurat niku wonten jenengane kitab Talmud. Oh, Talmud. Nah, kitab Talmud itu ngelahirke Thorekoh. Yai Munir iki Qadiriyah Naqsubandiyah. Nah, Thorekoh wong Yahudi niku wonten. Namine Thorekoh Kabbalah. Angel ya jenenge ya Thorekoh Kabbalah. Wong Thorekoh Kabbalah medeni wong. Mursyid-mursyid Kabbalah itu sekan saiki sik sekti-sekti ya. Biyen ana mursyid jenengane Ben Gurion angel ya.
Aman rungokno ya aja diling-iling wae dirungokno ngono ya. Ndak mumet sampean. Nek aku mek arep cerita tok bedane Quran karo kitab-kitab liyane. Ono ben Gurion. Iser Bier. Iser Harel. Musedayan. Nah, mursid-mursid. Iku sing akhire torekoh niku ngedekno negara jenengane Israel. Wah, teng Amerika ono mursid torekoh Kabala, itu jenengane Inguswan. Ingus ya, Ingus Umbel. Inguswan. Inguswan ini sekti. Ini zaman perang dingin antara Amerika kali Uni Soviet. Itu tank itu dipindah tanpa demek. Kok aduh, mengen itu di remote. Jadi itu pindah. Soviet bingung loh, tankku nanti. Itu sampai terkenal sebagai tukang sihir. Nah, wong Amerika dhewe pertama rapate ngandel. Wakire Inguswan ngamuk nggawa waluh diseni bledhek. Gawa ning gedung parlemen Amerika, gedung parlemen bubar gara-gara ana waluh isine bledhek. Wakire Amerika nyerah ya wis kowe cen ampuh, tak angkat dadi dukun ya. Mila Inguswane diangkat dadi ketua divisi perdukunan teng Amerika. Aja guyu. Iki tenanan iki. Cuman sampean kan rata diceritani kok ngene iki dadi rumangsane wong Amerika nanti dukun duwe. Jenenge Inguswan diangkat dadi ketua divisi perdukunan. Cuman wong kono ngarani Sinayang. Lah ketua divisi perdukunan geke lembaga. Nah, lembaga perdukunan ini jenengane Star Wars. Star Wars template no teng CIA tahun 76 dibuka tahun 76 tutup tahun 96. Lah Inguswane pensiun tahun 96. Terus duwe sekolahan, duwe pondok pesantren lah nek cara kene ngono ya. Pesantrene niku jenengane Brotherhood of Snake. Niku khusus mempelajari sihir, mempelajari napa ya nek cara ini sulap magic mempelajari kata niku. Mempelajari magic nih sekolahan ini. Muridnya akeh. Ana muridnya jenengane David Copperfield. Nah sekolahane Inguswan niki menginspirasi naminipun J.K. Rowling. Sing akhirnya nulis novel jenengane Harry Potter. Sing didadekke film lho. Iku terinspirasi kali sekolahane Inguswan. Nah, pengikuti saat ini kathah niku. Sampean termasuk kenal salah satu pengikut torekoe Inguswan ana jenengane Lionel Messi. Pemain bal-balan niku. Mulai sampean golek iku ning YouTube lah ana Lionel Messi lunga ning Israel nangis ning tembok ratapan. Ini sampean aja jadi mbok pikir ya apa Yahudi rante toreko duwe. Mbok pikir sing duwe toreko nang Islam ro ana Qadiriyah ana Sobandia murah. Islam ya akeh ning kono ya duwe. Lho. Iki kitab ya, ampuh kitab. Lah mursyide siji meneh namine jenengane William Donovan. William Donovan ini duwe aliran jenengane Freemasonry. Iku ya toreko kuwi. Ning toreko nang Eropa kana jenenge Freemasonry. Lah niku sing akhire dipercaya kali Amerika ndamel sekolahan intelijen jenengane CIA. Iki sampeyan mung santri tak critani dadi iku sampeyan gede-gede lara. Wah, iki saiki lah. Saniki sik duwe negara kok Israel yo. Mula pinter-pinter wong Israel yo cekelan Taurat. Saniki wong Israel iki iso produksi klopo. Ya boleh produksi piye wae klopo. Ning sak janjange niku isine ora 10, iso 250. Dawa. Tomat sak uwit iki isine sak ton niku iso gak wedhek. Lah. Pinter-pinter mulane buah teko kono ya. Nah, terus duk teknologine di sekolahi mrono, ana sing sekolah mrono. Mulih terus akhirnya mengembangkan
kebun-kebun buah teng Thailand mulane akhir Israel. Lho iku teknologi Israel lho dijikuk kono. Lah ning kene arep sekolah mrono dibengoki Yahudi ngono ayo bubar akhir ora sida sekolah. Padahal udah jadi Yahudi ora ya sekolah ora zaman Gus Dur pengin di sekolahno. Ora kok terus dadi Yahudi ngono ya ora. Akhire saiki awak dhewe wis mendino ya kanconan Yahudi. Ning ora kroso kiai-kiai mendino iki bolonan Yahudi, angger sregep umroh mesti kanconan wong Yahudi. Wong Yahudi sing iso nggih pesawat. Lha Yahudi sing nggih pesawat Boeing, Airbus itu Yahudi. Mula nek Yahudi kok mati kabeh, kiai ra sida umroh, nglangi soalnya. Lho. Wis meneng-meneng iki Yahudi sampean. Sampean nek wong tuwa, sampean ra duwe duit, wong tuwa lak WA. Mbah iku sing gawe bene Yahudi iki ya. Heeh, Yahudi. Lho, iki sembrono mlakno ya. Ing dunya. Nah sing cekelan Quran kok mburi-mburi. Kitab enten malih kitab namine pun kitab Zabur. Kitab Zabur ini cekel Nabi Dawud. Nabi Dawud itu begitu nyekel Zabur, medeni wong. Tangan mlebu sak mlebu lemah ngeten iki, prung ngeten iki. Metu iki wis nggawa pedhang. Wong ahli logam. Tangan wis nggawa wesi sekepel tuh dimplek-mplek dadi golok, dadi cendhok, dadi sumpit, dadi untu. Udah. Iku cekelan Zabur. Cekelan Taurat. Cekelan Zabur iki Nabi Dawud. Nabi Dawud begitu cekelan Zabur. Nek kiroah ngono, nek maca Zabur ngono, manuk tiba. Lewat iki pluk ngono suara apik. Ngalahno suarane Ariel Peter Pan. Juga lari dengan Zabur. Lah wong saiki niku wong Yahudi niku ya cekelan Zabur. Mula Yahudi niku duwe lambang bintang segi 6 mriko jenenge bintang David. Lah mula Yahudi ahli logam sebab cekelan Zabur saiki apa yang terkait karo logam sing iso produksi wong Israel handphone iki logam sing ngetokno kawitan Israel. Wong Eropa kan cuma makelar ngono sing dodol. Pesawat logam, ya Israel sing gawe. Wong iki tapi Gusti Allah Taurat Zabur. Ngono. Apa saiki kipas angin logam niku sing ngetokke mbiyen yo kono wong Yahudi. Soteng, yo kono. Traktor, yo kono sing gawe. Nek sampean kan nandur pari dicepen-cepno ngono ya kono, mesin turu-turu ngono. Lho mula sampean kenapa seluruh produk dunia yang terkait teknologi mesti sing ngetokno Israel? Karena ini zaman logam. Nah logam iki sing paling ahli niku Nabi Dawud dicekeli Zabur. Mula wong Israel mau ngeculno kitab Zabur, mula duwe lambang bintang jenenge bintang David. David itu basa basane wong kono ngarani Dawud iki David. Lah kira-kira sing iso ngimbangi logame wong Israel, wong Jawa. Wong Jawa iso ngimbangi, cuman ilmune ilang. Lho saiki sampean terbangane alat musike wong Arab. Terbangi kayu kulit. Wong Eropa nek gitaran iki kayu karo tali. Nek wong Jawa kan gamelan. Gamelan itu terbuat dari logam. Artinya apa? Hanya bangsa yang punya ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam. Loh, aja sembrono. Tapi berhubung saat ini anggaran logam musyrik. Musyrik ndul keris, musyrik. Gamelan bid'ah lah ya ilang akhirnya ilmu ne dhewe. Gawanti karo splinteng. Lha mlayane kudu pinter ngono. Sembrono amban. Orang wong cekelan Quran kok kalah pinter karo wong cekelan Zabur ora lucu. Injil cekelan apa Nasrani cekelan
Injil. Nabi Musa, Nabi Isa begitu cekelan Injil, wong wutoi didemok melek. Wong mati digugah, weh ngono tangi. Mulane wong-wong Nasrani ahli-ahli pengobatan. Soalnya Nabi Isa mbiyen iku tabib. Akhirnya kelompok-kelompok ini duwe negara dhewe, mah ngeculno tau, ngeculno Injil, duwe pemimpin besar jenengane Paus. Di negara cilik jenengane Vatikan, rajane jenenge kardinal. Nang kene duwe gereja sing ketuane jenengane Romo pendeta. Oh, membangun peradaban besar teng Romawi sampai akhirnya duwe negara-negara sa Eropa. Duh. Ku kitabe kabeh sak ngisore Quran. Kelase sak ngisore Quran. Lho saiki arep takon. Sing liyane maju sing cekelan Quran ora tambah maju iki kira-kira ono salah e ora ning ndi kira. Mosok Quran sing salah, ora mungkin. Menungsane sing salah. Saiki anggere ngomongke Quran malah padu. Ono sing mbahas Quran ngerti-ngerti tahlilan haram, malah kiri halal. Begitu maca Quran malah khilafah. Lah bubar akhire. Negara-negara sing wis mlaku kurat ka karet. Iki ngopo? Iki kira-kira ono sing salah. Ora mungkin Qurane sing salah. Wong Quran itu luwih apik timbangane sing sadurunge. Tapi kenapa yang pegang Al-Qur'an tidak mampu membangun peradaban besar sing iso dicontoh wong sak donya. Sing teng Afghanistan cekelan Quran ora remuk. Sing teng Suriah wong Islam tambah remuk. Sing teng Libya blenger. Sing ning Indonesia begitu mari kita kembali pada Quran dan Sunnah malah ngebom. Ini kan mesti ada pertanyaan besar. Nah, iya aku kudu ngomong nang kene bukan sampe ini tak anggap anak-anakku sesuk akan menjadi kader terdepan yang akan mengemban misi Islam. Izul Islam wal muslimin li ikhla'i kalimatillah cekelane Qur'an. Ayo. Saiki lho anger wekmu Qur'an ngono malah padu karo tanggane. Wis enak-enak ndongakno wong mati musyrik. Ngono iki piye to? Wis enak wong maca Quran. La ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Murtu terus ora oleh ora musyrik ora ono tuturane tahlilan ra tutuk. Lho piye iki wong kok. Lho ya coba. Heeh to. Ayo apa ora mumet. Sampean wis enak. Allah salam Allah ringan terus ya hanana Nabi Muhammad halikal fadlul Allah ya hanana ada lapangan karo ya nu indah wong selamat rukun waca selawat sing ra kebagian gendera nganggo tangan ya hanana sing tangane pegel jempol tok ya hanana rukun ngerti ngono iku ono sing pidato ora oleh musyrik kuwi iki piye terus apa Quran yang rangulai ya ora mumet ya anak ya meneh-meneh gua buki ngaku Quran wangger apa ya kok diri anak sobandia lah ora ono tuntunane si Abdul Qadir musyrik iki apa ini mesti terus aku dalile apa lu ono dalile ngono ku ya ono dalile ono sing dalile umum kulu bid'atin dolalah wa kulu dolalatin finar sa'anane perkara dalile mek sitok iku persis kaya kunci Inggris nggih ta wis enak ora ngono sapa mung iki ora oleh yo wis enak ana kiai-kiai khutbah etakallah haqqa tuqatih
ala tamu tuna illa wa antum muslimun. Ora ana tuntunane kuwi. Ora ana iku mimbar bid'ah, tongkat bid'ah. Wakhiri saudara-saudara, wah akhirnya patuh sih suwe khotbah ala-ala. Iki saiki ngono usume iki. Coba. Sing liyane wis gawe mobil wis ngono. Wah, wis liyane wis carane ngono wis tekan perang bintang. Umat-umat di dunia wis mulus perang bintang. Juga ada yang sing Islam kene wis bakas rembulan liyane. Sing Islam mundur meneh, bakas katok cingkrang. Bakas jenggot, ribut meneh perkara-perkara sing wis dirampungke zaman Kanjeng Nabi. Wong donya saiki wis wayahe wis mikir dhuwit. Soale ora iso sampean tuku sego kok nganggo jagung wis ora iso. Tetep kudu nganggo duwe, tuku pulsa kok nggo telo ora trimo. Itu nggo duwe. Lah, duwe itu perputarannya karena punya sistem namanya perbankan. Lho ngono, aman kok wong tuwa nganggo bank. Lunga haji nganggo bank. Ya ta, sing lunga haji bayar bank. Lho, arep nyetak Quran utang bank. Engko lagi dibayar nek wis dituku karo negara. Lho ngono iki lagi indah mak. Ngono sing ora oleh bank haram. Akhire mundur meneh kere meneh. Kewere meneh. Akhire wis ora duwe usahane matek apa-apane entek. Akhire terus gawe website. Nyebar hua, engko ana sing mbayari kira-kira ya. Lho ngene iki kudu pikir. Lu yare wis bakas bagaimana bersaing antar negara. Lu berbicara tentang kesehatan, berbicara tentang farmasi. Lu ngono wis apik maju iki bangsa maju. Mundur meneh. Balik ngombe uyuhe unta. Iki kan kudu pikir. Ini apa yang salah? Mesti ono iwing perkara. Loh. Menur. Ketika sistem baru dunia iki ya, sistem dunia ini apa meneh wong Indonesia duwe negara jenengane Indonesia punya sistem baru jenengane demokrasi sing coraknya sangat Islam wis biyen sadurunge mbah-mbahe dhewe ngono negara negara iki raja kawula. Raja iki nek butuh apa-apa ora urus wae. Kawula kudu manut, ora iso kok nyang-nyangan. Butuh lemah ngono, ora iso jikuk. Saiki lak ganti rugi nggih. Lho, itu dulu raja kerajaan Islam ra mlaku nek ngono iki. Islam iki urip bareng hidup bersama. Mula dibentuk apa sistem baru jenenge musyarakah. Akhirnya lahir istilah masyarakat. Dan nek wis masyarakat ora ana raja, ora ana hamba, semua saling bertanggung jawab. Sing duwe konsep ngono iku jenengane konsep besar ya Rasulullah, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ora iso kudu bali nang konsep Rasulullah, maka raja dan hamba dilebur jenenge ra'iyah. Artinya jadi manusia yang saling bertanggung jawab. Lah ra'iyah iku nek dadi bahasa Indonesia munine rakyat. Nah, jadi sampean ojo bayangno rakyat itu bukan kalimatnya PKI, kuwi kalimatnya Rasulullah. Artinya wong Indonesia bersepakat enggak ada yang bisa menyelesaikan problem kehidupan sak liyane Kanjeng Nabi. Lah ngendikane Nabi kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, mulo ilange raja, ilange kawula, membentuk sistem baru jenenge ra'iyah sing diserap ke bahasa Indonesia dadi rakyat. Oh. Rakyat iki nek metu kudu ngrembug nasibe. Rembuk nasib nek cara ning gone Islam iku kudu nganggo konsep Quran wasyawirhum fil amri, mulur rembukane ra'iyah diarani musyawarah. Lek musyawarah aja menang-menangan dhewe sak karepmu. Lho iki nek ning Quran jenenge tafassakhu fil majalis fafsakhu yafsakhillah, mulur ruang musyawarah jenenge majelis. Lho
wis wapi kaya ngene iki. Ono cah mumet. Mundur meneh. Wis demokrasi dengan cara Islam yang demikian bagus mundur khilafah. Lho kaya ora mumet iki. Ayo sampean. Padahal khilafah niku sing sakniki umum jenenge khilafah Hizbut Tahrir niku. Niku sing ngedekno jenenge Taqiyuddin An-Nabhani wong Filistin. Kenapa? Karena bangsa Filistin harus hidup merdeka. Ternyata Hizbut Tahrir niku gagal. Gagal membangun kehidupan kebangsaan Israel. Lho ngono iki produk gagal teko mrene dinggo. Akhirnya ana wong nganggo produk gagal, jenenge produk gagal kok dinggo konslet ka abeh. Akhire ribut karo kiai soalnya kono nggawa gendera tulisane la ilaha illallah. Terus iki diarani gendera tauhid, dudu iki genderane Hizbut Tahrir, nek irengi genderane Hizbut Tahrir, nek ana bunderane iki genderane ISIS. Lah nek tulisane ijo, iki genderane Saudi Arabia. Iya, lah nek dibordir terus dawa iku genderane wong Indonesia nggo nutupi nek ana wong mati. Lho kan kuwi ana wis ta. Lah aja dipeksa iki gendera tauhid ora ana. Jare sapa? Nek gendera tauhid iku ana, putu-putune Kanjeng Nabi biyen iki wis mulang. Mang takon, apa Lutfi ngono? Lah ngene Bib Lutfi ngono terus ora. Nah ngono. Dewi rauno terus akhirnya makso. Kowe gendera tauhid. Kowe nek ora gelem gendera iki kowe anti la ilaha illallah. Sampeyan takok santri ngeroto ini. La ilaha illallah iku wis ora ditulis ning gendera, ning digawe zikir bendi? Bendina, tahlilan bendi? Bendina. Kamu anti la ilallah cari sapa aku bendina zikir nganggo la ilaha illallah. Ora tahu nah, paling mek tak tambahi Allahu Allahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Nah, sing iki ra ngerti, kuwi akhire ruwet meneh. Kamu anti la ilaha illallah ora. Aku nek zikir tetep la ilaha illallah, tapi nek iku gendera. Gendera itu simbol. Padha karo gendera PKI Paluwa, aritnya dadi simbol Paluwa, arit ya aku ya mok. Tapi nek lunga ngarit tetep nganggo arit. Nek lunga nukang tetep nganggo palu. No. Nah ini terjadi kenapa? Warna ini semua dina iki ana. Wong maca Quran ora jang, ora janggap. Dan ini menjadi prinsip. Santri nek maca Quran kawitan apa? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ana sing ngono to nek santri. Tapi saiki ana model anyar alhamdulillahirabbil alamin bismillah ilang. Ana. Lho iku nek kanggone wong tareka iki perkara kuwi. Iku perkara. Sebab napa? Ya. Quran kawitan medhun Iqra bismi rabbika. Lah ismu rabbika iku sapa? Allah. Mula bismillah digeleng ngarep sebut asmane Allah. Ya disebut ae lah mula jenengan ning mriki lah bener dijak nyebut ah. Ya Allah, ya Allah, Allah, ya Allah, Allah. Lha iku pelajaran bismillah iku yo sembrono sampean. Pelajaran nyebut asmane Gusti Allah. Iku sing akhire dados ilmu namine ilmu tasawuf. Tasawuf utawa paling ora sampean ngarani ilmu tariqah. Ya Allah nek lambe nyebut mu muni. Kok nyebut asmane Allah nek lambe kan muni wong iso muni. Lah nek ndas kan ra iso muni. Carane nyebut ya gedek-gedek. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ngerti ta? Moto kon nyebut ora iso supaya iso melu nyebut kongkon melek nyebute moto ya melek ini nyebute tangan ini nyekel tes be ya Allah kesuwen bawa tekro kro nyebute bokong lunggo nyebute dengkul sila nyebute ati anteng lah mulai ya Allah
Syekh Abdul Qadir ngono iki butuh waktu pira? Selawe ta taun. Awak dhewe kadang rame lu download. Ngene Syekh Abdul Qadir kan download dhewe selawe taun. Allah ya Allah ya Allah ya Allah diulang karo gurunipun namine Syekh Mubarak Al-Majzumi. Lah awak dhewe nek download kan rong jam turu. Allah ya Allah ya Allah. Allah ya Allah. Allah. Allah yung kerigi kerigi kan ya Allah ya Allah ya Allah tangane lambene kecet pokoknya panas ya ya Allah ya Allah ya Allah kalah suwene loh gua di akhir sampean medina diajari nyebut asmane Allah. Lene wong nyebut-nyebut asmane Allah, nyumbere napa? Ar-Rahman. Ar-Rahman iku welas asing dalam dunia lan akhirat. Gampangane contone ana singa, ana kidang, ana celeng. Singa iku mangan kidang ya mangan celeng. Lah menungso ora paham Rahmane Gusti Allah. Mula nek ndelok singa mangan kidang awak dhewe gelo sakno cah kidange dipangan dipangan si singa. Tapi nek ana singa mangan celeng syukur. Padahal kanggene Allah ra ana bedane singa mangan celeng utawa mangan kidang. Kabeh oleh welas asih Gusti Allah sebab Ar-Rahman iku welas asih ing dalem donya lan akhirat. Iku menungso dadi supporter nek sing mangan celeng menungso lali nek bendino ya mangan pitik. Apa mbok pikir pitik ra kepengin kawin? Ya pengin. Tapi sebab welas asih Allah menungso oleh mangan pitik sing penting pamit bismillahirrahmanirrahim. Iso mangan grame lagi nglangi grame duduk dadi tok ngono. Apa bedane sing mangan di kidang lho padha dhek pengin pitik cekel cekek ngono-ngono dauper-uper lho. Lha mula wong iku nek bismillah mateng sumberi Ar-Rahman welas asih ing dalam donya lan akhirat ngerti apa wae sing ning donya oleh welas asih Gusti Allah. Lha mula nyumberi delok Yahudi oh iya isih ning donya berarti oleh welas asih Allah. Delok wong Nasrani ning donya berarti oleh welas asih Allah. Mula ulama-ulama tasawuf atine anteng tenang wong sumbere Ar-Rahman engko terus nyumber Ar-Rahim kang welas asih ing dalam akhirat bloko. Lho mula kiai-kiai tasawuf tenang. Tapi wong-wong sing bismillah ilang kaku-kakune ora umum. Wah bidah, usih sampean delok anggrene wong kok kaku-kaku. Pateni Yahudi, perang. Iku delok wong anggere kaku ngono iki sakniki. Sampean delok nek maca Fatihah bismillah ilang. Sampean delok sing kaku-kaku iku lha alhamdulillahirabbil alamin. Iki mesti ngono iki. Lho iku siji. Mula saiki donyane wong Islam ruwet iki gara-gara salah satunya itu, maka kemudian mereka anti dengan tasawuf anti tarekah. Cekelan Quran kelangan bismillah. Usul nomor loro kelangan meneh perkara sing medeni wong. Alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin. Lah Quran iki ra ono sing meragukan ya. Lah Quran iki apa? Hudal lil muttaqin. Dadi petunjuke kangge para muttaqin. Nek diteteli sitok-sitok hudan niku masdar. Nek masdar iki butuh fa'il. Fa'il sapa? Kanjeng Nabi itu sing paling ngerti Quran iku Kanjeng Nabi. Mula wong iki sadurunge diulang ngaji tukul sekesik mahabbah dateng Kanjeng Nabi. Mula sampean santri-santri dijak sholawatan ya nah sik dukul seneng ibu-ibu ya dukul seneng nang Nabi ya Rasulullah salamun alaik ibu-ibu lu kabeh supaya seneng karo Nabi sing jawonan ya Nabi salam alaika ya Rasul salam salam alaika. Jadi seneng sih tukul sih
supaya ini arep mlebu nang Quran ora kesasar wong duwe mahabbah dateng Kanjeng Nabi. Sing sepuh-sepuh ya ya Rabbi sholli ala Muhammad, hey, ya Rabbi sholli alaihi wasallam. Ya Allah, ya Allah, kenapa sih wis cekak sing isharinan ya ata nakal ata wa aslam berkongwin juga ini sing ishari sing sampean nom-nom assalamun muslimin kulakini hata jandat sing nom-nom sing senengane joget ya bisa iki kata wong sinau Quran ning ora dijak duwe seneng dateng Kanjeng Nabi, bahkan sholawatan hulu usyrik. Oh itu berlebihan. Krungu krungu ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidan musyrik. Iki wong ora ngerti nek bab nang Nabi niku bab seneng. Lah nek wong seneng aja dikomplain. Seneng iku pancen aneh kan mian. Iya aneh. Ngopo seneng kok ngono berlebihan terhadap Rasulullah kok joget wong seneng Kang. Jenenge wong senengi joget biasa. Petuk pacari si atau yes, iki seneng. Nek iki bab mahabbah aja didelok nganggo ilmu fikih, kon slet kabeh engko. Wong seneng kok. Lo anta syamsun anta badrun anta nurun fauqa nur. Wah itu berlebihan lah nek cinta itu memang berlebihan Dik. Wajahmu seperti purnama ya berlebihan. Iki biyen ngene cinta itu berlebihan. Kalimat mahabbah itu pancen aneh sampe nusuk ribet. Dik, sehari aku tidak bertemu denganmu, mati aku. Lagi yang musyrik wong kalimat mahabbah kok delok nganggo ilmu fikih ribut. Lah santri iki duwe kabeh cara untuk cinta pada Rasul. Lho sing kene ora duwe. Wong tuane Nabi mlebu neraka. Lah piye ruwet. Lah sing kene biasa ya nene. Lah terus ribut. Wah, kok seneng joget barang dulu. Ya wong seneng is ngono kuwi piye. Kalimat cinta memang aneh. Memang aneh. Hanya dirimu yang bisa membuatku tenang. Tanpa dirimu aku merasa hilang. Lha iki dadi kalimat kan musyrik, mosok tanpa dirimu merasa hilang. Emang kowe ranti Gusti Allah. Ya, kalimat mahabbah. Kalimat cinta yang aneh. Saya Jalaluddin Rumi pidato. Hei, mana ini ya? Gusti Allah dino iki rugi. Aku sing bati. Ya dikepruki wong akeh wong pidato kok Gusti Allah rugi. Gusti Allah rugi dino iki aku sing bati. Tapi ono sing wanine karepmu apa to sih? Kok Gusti Allah rugi? Iya, dino iki aku karo Gusti Allah saling jatuh cinta. Aku oleh Gusti Allah, cintaku oleh Gusti Allah, zat yang begitu agungnya badi aku. Nah Gusti Allah lewat mengaku kayak gini rugi. Ini bahasa cinta, bahasa mahabbah. Rabi'ah al-Dawiyah begitu jatuh cinta nang Gusti Allah. Ya Allah, nek ono nikmat kangge kula teng akhirat kula ora butuh paringi kekasih panjenengan mawon. Nek ono nikmat kangge kula teng donya kula ya ora butuh paringi musuh-musuh panjenengan mawon. Nek ibadah kula kok krana pengin swarga, tutup swarga saking kula. Nek ibadah kula kok krana kula wedi neraka, buka neraka, obong kula teng jero neraka. Tapi nek ibadah kula krana kula kangen panjenengan, ya Allah, awas jangan kau palingkan wajahmu dariku. Wani sampean. Ya ora wani, iki jenenge bahasa cinta. Lha mula saat ini niku kathah ribut, tapi santri tetap tenang karena mau masuk ke dalam Al-Qur'an kudu duwe mahabbah dateng Kanjeng Nabi. Lho. Mula bejo sampean sinau Qur'an di pondok pesantren sing ngulangi seneng Kanjeng Nabi. Lho sak pare Nabi sing oleh pitutuh saka Qur'an niku sinten? Muttaqin hudallil muttaqin. Lha muttaqin niku sapa?
mutakin ini kang kawitan niku yu'minu nabil ghaib. Uang-uang yang ngandel iman karo perkara ghaib. Mula supaya ka iman niku ora mung dadi urusane akal. Mula para ulama biyen diulangi piye carane menembus alam ghaib. Lho mula Syekh Abdul Qadir selawe taun ning Padang Pak Pasir, santri biasanya diulang cik nyenggol titik karo ghaib. Supaya ghaib ora mung ning pikiran tapi jadi pengalaman batin. Nek cara cah sekolah jenengane experience of religion. Pekala. Sebetulnya paling urai disinaoni khizib. Cek ngerti ghaib. Paling urai ki mahabbah. Dadi santri biyane ndek mahabbah, ngerti nek ghaib ku ana, wa wedok uwayu di I love you nolak nganggo donga. Innahu min Sulaiman wa inna bismillahirrahmanirrahim. Allah ta'ala alaihi wa ta'ala. Waktu di waca 7 dina 7 bengi ngono. I love you. Wae ghaib ana to ternyata. Ana ternyata randuwe randi kabel sisuke mara. Mas, aku kangen. Oh iya. Ora ngono wae. Lho akhire ghaib iku ora meng wacana, tapi ghaib iku dadi pengalaman batin. Lho akhire wong-wong sing ngerti ghaib, masyaallah. Lha saiki sampean delok, ya. Uang diulang Quran, disinaoni Quran, di luar pesantren lo ya. Iki didohno karo sing bersifat gaib. Krungu gaib kudiken. Nabi Muhammad ora ngerti gaib. Sing ngerti namanya Gusti Allah. Nek ana wong kok ndak ngerti gaib, goro. Ngene iku. Mulane Syekh Abdul Qadir dimusyrikno gara-gara Syekh Abdul Qadir niku ngerti gaib. Ora ana apa Syekh Abdul Qadir ngarang kok saiki. Lho. Iku lho, ulama-ulama anggere belajar ana gaib ngarang lho akhire sampean bayangno cekelan Quran sing kalamullah sing hudalil muttaqin, muttaqin iku yu'minuna bil ghaib, sampean gak iso bayangno tiba-tiba wong sinau Quran adoh karo sing gaib. Ora nyambung akhire. Wah iku kawitane. Dan itu akan terus nek gaib ora mateng yuqimuna sholae masalah sebab yuqimuna sholah niku ngadep sing gaib. Ibadah niku ka annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu ya roka. Kaya-kaya weru Gusti Allah, nek gak weru Gusti Allah yakin Allah weru awak dhewe. Lho mula ibadah niku khusnudzon dateng Gusti Allah. Lho mula wong nek yuminuna bil ghaib iki ora mateng. Ya ibadahe ya apa jare dheke. Lah nek ngerti gaib iku salat iki rasa mikir, wong mikir ketrima apa gak ya wis mumet kok mikir liyane. Lah tapi nek gaib ora mateng salate ribut, ora ketrima kowe. Ora ketrima kowe. Kowe musyrik kowe. Wis ngono iku takbir ngene salah lho iki lawan. Lah iki pula para ulama-ulama Quran biyen niku dikenal loh karo sing gaib, santri punya kurikulum gaib. Iki ilang, loro ilang. Fatihah bismillah ilang. Mboten bisir nek ulama-ulama lawas nek maca tengah go alus. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Saiki ilang tenan, ora diwaca pisan. Karena dianggap bismillah niku mboten bagian saking Fatihah, tapi bagian saking surat An-Naml, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Lha bejo sampean ya. Belajar Quran isih ngerti disinaoni wiritan Allah ya Allah. Allah. Allah ya Allah. Lho. Wiritan. Napa tahlilan kok diributno? Karena tahlilan iki ana gaib ngirim ganjaran nang wong mati liku gaib mulo sing ora ngerti kok ribut ora tutukne ya ribut. Napa wong dolanan akeh kok dimusyrikno? Nek kiai kok ora apa-apa. Lah akeh iki ana gaib. Wah ini nake ono energi ini ribut. Tapi dia terima, ngono ya. Nek handphonean terima, kirim WA, iku gaib ning ngandel dia. Tapi nek ono wong ngirim dongo nang wong mati, ora tutuk.
Lho padahal kan prinsipe padha. Padha-padha ngirim ngirim apa? Pesen, cuman sing siji pesene nang wong mati. Lah awak dhewe ora duwe wifi, wong ora tau download. Sing download Kanjeng Nabi, mulo nganggo program wifi ne Kanjeng Nabi. Carane piye? Ila hadrotin Nabiyil Mustofa. Awak dhewe ora duwe program, ya nganggo programe Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wa ila hadrotis Sultanul Auliya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu. Ngono. Rante program awak dhewe nang kok terus pelagi wa ila jamil muslimin al muslimat wa ila ruhi wa terakhir wa ila ruhi waqtul al fatihah. Penggaweane teng mriki lak ngoten niku ta ya. Niku. Niku nang sing ora tutuk lho sebab gaib kuwi mau. Lah tapi ngono iku wong kadang ya ora ira ngerti. Nek tinju iku iso dikirim, tinju kan wong syuting ngene sih tok ngene. Terus dikirim nang satelit. Lah teng satelit dibagi karo wong sak donya jenenge siaran langsung. Jame padha bagiane apa? Padha. Lah mula nek wong ora ngandelok donga iso didum, iki wong ora duwe TV. Dheweke yang ngene iki. Ora ngerti. Lho Quran niku sing kepengin ngrungokno ya gak menungso tok. Masih jin ya pengin ngrungokno Quran. Wong wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ning nabine mbiyen menung so Nabi Muhammad, sakbare Nabi Muhammad sing maca Quran ora iso dirungokno karo makhluk gaib nek atine ora resik. Mula para kiai gawe cara, piye carane Quran iki iso dirungokno karo makhluk gaib. Mula ila ruhi ila hadra hadrati liku mulo kiai ila hadratin Nabiyil Mustofa. Nabi wis gaib. Mulo begitu Fatihah Al-Fatihah jin krungu, wong frekuensi ini dikirim nang alam gaib. Pemenan nang kuburan wa nakhusu khususan ila ruhi syaikhina yai asrori al-ishaqi Al-Fatihah. Itu tuh kok ya asrori wis nengko kono. Lho mulo sampe nek dikir nang kuburan. Lha jin seneng soalé krungu mulo kadang nek la ruhi terus ono klotak asli ngono jin krungu. Oh soalé Fatihah dikirim ning alam gaib, jin kabeh iki gaib. Mulo jin krungu seneng klotak lha awak dhewe salah paham, dikira diwedeni mulo awak dhewe layu, padahal asline makhluk-makhluk iku seneng alhamdulillah aku krungu Quran. Sampean bertahan engko lak matur nuwun rek ngetok alhamdulillah matur nuwun Kang. Lha engko saking senenge sampean iso dikeki akeh matur nuwun sampean wis ngrungokke aku Quran aku ndek akeh nyo ngono. Begitu akeh teko dunia gaib ya sedih. Semerintil ya. Ulama-ulama biyen duwe pake usoko barang-barang hebat teko ndi teko alam gaib. Soale barter kono seneng krungu kene maca Fatihah Al-Fatihah wa ila hadr Al-Fatihah wa ila ruh Al-Fatihah kono seneng ora umum. Mula terus akhire ya ini genten tasbih. Tasbih ya wis kene tapi putu puter tasbih sawat pus balik dhewe meneh ci ngono iki. Lho iku nyata mulane para wali niku duwe senjata aneh-aneh. Soale niku senjata kok dia teko dunia sana. Aku ya duwe ning sampe ra tak tutukno. Lha mulo kadang wong iki nek ra ngerti dikira kowe iki nyembah jin. Mboten wong ade maca Quran ila hadrati ila ruhi. Ning makame Jeng Sunan Kalijaga ila hadrati Jeng Sunan Kalijaga. Al-Fatihah. Ini Al-Fatihah. Kono krungu jin-jin iki nunggu makame krungu alhamdulillah. Matur nuwun. Ya Allah, aku krungu Fatihah sabare Nabi wis ora tau krungu, saiki aku sampean rungokno Fatihah. Tur nuwun ya klothek. Sampeyan tahan aja mlayu. Ngono wis merinding aja mlayu bertahan ya Allah. Engko lak metu apa to Kang? Ngono no. Apa matur nuwun ya sampean wis ngrungokno aku Quran. Aku saiki duwe akik gelem ora gelem wis ngene.
Lha kok kiai-kiai sepuh iki duwe hubungan dengan lanak. Lha sing iki ora duwe ngono kuwi wong ndongakno wong mati ra tutuk ngono lha ya piye. Akhire mulo nek kecekel wong Islam cara santri donya ayem. Soale sing ketok ya krungu Quran, sing ora ketok kebagian Quran. Lha ngene-ngene iki lah. Men takok kiai-kiai sepuh ngono ilmu-ilmu ngene iki jenenge ilmu-ilmu hikmah. Ra mula kiai-kiai biasanya maca Quran orang ini gak rame ini boleh gak sepi gak maca Quran bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah pinggir kali pertama yang kepengen yang kerungu iwa pelung oh, iwa iwa witi uba-uba ini soalnya kabeh kerungu apa meneh kalau harus sholawat sholawatan sholawati rahmatan lil alamin ini kanjeng. Nah, bisa sampean waca karo terbangan tang ding ding tang ding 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 di pinggir kali sing sepi, kok lak ngetok miwak mencolot. Uwit ya. Susu sak gendruwone metu. Alhamdulillah. Iki ta selawatan niku. Iki ta Quran. Akhire kok kono, matur nuwun ya Mas. Aku suwe ra krungu Quran, alhamdulillah masih aku gendruwe ya. Seneng krungu Quran aku duwe popok wewe gelem ora gawa ngene cekel ngene ora ketok sampean mangan ning warung ora ketok ngomong kiai duwe serbane kiai ampuh tasbih kiai wis ngono bali nek cuwur iki ana tenan ning aja sembrono sampean karena prosesnya bukan proses meminta ning proses bar barter ngene ngene iki lho iki lho iki Quran sampean sampean kudu duwe keyakinan nang Quran iki merantasi lho donya mulo sampean maca ciri-ciri ngene cekelan Quran tenan duwe itu kala-kala sesuk ya sampean waca ya aja ning kene tok maca Quran utawa pas masjid lagi sepi ra ning bocah plat sampean waca bismillahirrahmanirrahim makhluk sampean maca surat jin bismillahirrahmanirrahim ngoreke jin wah aku disebut tur nuwun Mas. Assalamualaikum. Yang jaluk apa to? Ya, sampean di apa? Aku di akeh, ah sing ngene-ngene. Aku di tasbih. Muter, muter masjid cie. Ana wong kesurupan sebul tasbih. Bek. Hei, jine le. Lha iku lho biyen iku jenenge karomah. Warang ngono ya kok Gusti Allah ngene. Mauna duwe khatam-khatam ya kok kono asale. Mula wong biyen ampuh-ampuh, ora wedi apa-apa. Nggih. Lha iku nek wong cekelan pun ada dua hal yang hilang yang hari ini bisa kita rasakan. Sing siji kehilangan bismillah, maka kehilangan tasawuf karek cekelan fikih. Lah sing teng Arab mriku sakniki karek fikih tok tasawuf ilang, kalame ilang. Sing teng Eropa kalame isih ana, fikih ilang, tasawuf ilang. Sing Afrika tasawuf isih ana, fikih ilang. Terus kalame ilang lagi sing isih utuh iku ning Indonesia, di pesantren-pesantren kita isih utuh. Mula fa insyaallah sesuk Islam kono-kono iki dolan rene belajar ning neng kene apa meneh kita mampu membentuk satu negara besar namanya Indonesia yang punya puluhan bangsa bersatu dalam satu negara iki duwe amanu wa amilus sholihat ya duwe baladil amin ya Indonesia amma ba'du dumu kok dimaji lho iki gek pembukaan lho dereng mulai ngaji kula. Lha ya iki jelasno niku lho niku sampean. Dan ini mulai disadari secara bersama-sama. Mulai sampai nek dijak zikir karo Yai Muniro aja kok terus ngantuk aja. Download kok mesine mati aja. Mau welek. Allah ya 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 Allah ra kuat lungguh ngadeg ya Allah wajah apa? Napa alladzina yadhkurullaha qiyaman ya Allah ya waqu utar lugu pek lugu ngatek meneh ya Allah ya Allah ngono sampean nek dijak zikir aja kok mek trimo terus lugu terus ada ya Allah wong download tok listrike mati iki ora iki mulo sampean kene misal kene sampean ngincer ning pojok aku nek zikir ya mene engko mesti turu iki mulo sing ning kene la ilaha illallah sampean ning pojok la ilaha illallah la ilaha illallah ora apa-apa. Nek diseneni anu kula nek mboten ngoten turu kula yai ngono.
aku biyen ngono nek zikir mencolot lho zikir. Ya Allah, ya Allah karo pencak. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ngono lungo golek kali sepi maca Quran. Aku pengin ngerti kesaktiane iki. Hae tak delo wacana Quran pertama metu iwak. Uwe toba-oba, genderuwo metu. Assalamualaikum. Ya, terusno ae ora wedi aku. Karena mereka berterima kasih. Orang kok yo arep medeni ngono ora sampean sing salah paham. Deni mlayu. Lha iki pelajaran dasar yuk minuna bil. Lae begitu do cekelan Quran kehilangan pelajaran yuk minuna bil ghaib. Yo bubar. Akhire selalu meributkan para ulama-ulama khik. Hikmah akhirnya Quran dicekel wacahne ora kecekel isine. Muga-muga sedaya barokah, sedaya manfaat, sedaya panjenengan sedaya untuk syafaat Quran sesuk nggih. Ke syafaat Kanjeng Nabi Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.